sang Kanjeng langit kelap-kelap katon. Lirikaken sang dari sang mawe gandrung. Sabarang katrukir monyak maye katon jasalewur. Kados pundi Pak Mandaryo? Aduh nggih. Ketiwasan anak Prabu mboten nyono. Jebul Petruk niku rencangipun kathah. Lho, Petruk nggih. Capitahe ngatasipun Petruk menika ingkang ngetutaken wingkingipun menika Anoman, Antareja, Gatotkaca, Antasena. Lha napa mboten nampuh? Cobi ta. Wah, milanipun Petruk ketingal gleleng. Pun pacake jan wah kementus. Mergo enten sing dijagake butuh. Mila niki mengke nek panjenengan niku dereng iso ngringkes Petruk. Pun malah mboten entuk gawe. Ning janji Petruk niku kena kebondo. Diringkes lah niku malah iso dadi jalaran. Oh, ngaten. Nggih. Nggih, nggih. Ampun matos. Mila awit saking menika nggih. Mangke Petruk mangcekel. Petruk cekecek taleni tangane set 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 set. Srimpung sikile set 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 taleni gulu dijiret mengke manggeret kula tuthukane watu sirahe. Mengke nek boten ngaten boten kapok Petruk niku jalan. Sondol yo. Gleh, kelakane Petruk kaya ngoten niku lho. Napa umum ta niku? Bekakas kaya diuncalake. Tiba cengel nganti mangek. Pancen menungso ora tata. Anggepe iki apa? Gaman kok pamer-pamerke. Ayo. Petruk. Nek pancen njaluk bali ning gamanmu. Ayo, mrene yo. Weh, lah kujur iki. Wah. Gamanku ilang. Gong. Gong. Jalukno gamanku iki, Gong. Gaman apa? Disilih Prabu Karna. Gaman ndi? Kae gamanku Kyai Delundeng Semita kae. Gamanmu kae. Iya nek. Disilih siapa? Prabu Karna. Jalukno. Perang-perang dina ora balekke. Yo. Nuwun. Ngopo? Dikengken Petruk. Ngopo? Ken nedekke Delundeng. Delundeng apa? Delundenge Petruk. Pokoke gaman iku ken nedekke sing aken Petruk. Petruk karene dhewe. Dun. Petruk karene dhewe. Oke. Truk. Kowe kancane dhewe. Kowe kondha karo Prabu Karna, Petruk sakit ngono ya. Oh ya. Apa meneh? Petruk sakit. Diwakilke kula. Aku mau napa wakil lara ya ben. Digotong garene. Oh nggih. Truk. Lara kon gotong. Matura Petruk pun kebacut mati ngono ya. Ya. Petruk pun kebacut mati. Lho. Sapa Petruk? Kebacut mati? Nggih. Sing kandha sapa? Sing sajar Petruk. Jaluk dhewe Petruk. Bagong gerang semua kongkon ora cetha. Wisanmu nggih. Ya. Ora ngrampungi gawe. Tak pikir-pikir guneme Bagong kaya bel sepur kae. Nggih. Nggih. Aduh.
Arep apa kowe? Nah niku ora wangun nggawa gaman kok. Budi. Mang wangsulke. Wong kula niki ampun kepepet kula wegah kok ngopeni gaman niku. Nggih. Niku angel seraten-seratenane tur pakanane niku angel, ngeten. Sampeyan ngopeni niku oh melarat. Tenan. Kula nu ampun kepepet lah gaman kok ngono kok sampean. Alah. Budi. Nyo, tampanono. Nek kowe kepengin ndelok gamanmu, nyo lho. Sampeyan sembrono ae. Leto yo wis. Mangpek, besok gawe meneh. Kaya ngono kok. Pun lira kula. Ayo nyo. Nyo gage. Nyo taruh dadoh aku. Nyo gage. Tampanono. Pun trima. Pun nek cuma ngrawati. Sampai di gawan kuwi mboten gering tak weruh. Nan. Wah, niku janji lakane wong kaya ngene. Ditamakke pisan mboten napa-napa, tembe mburi. Tembe kaos. Terus nguru-nguru. Tak jikokke, Truk. Lawange dandan jikok kok mburi ya, Pak. Toblas. Duduk karepe dhewe. Paman hari yo. Kados mendi? Lenggah keman, Paman. Mangke Gatotkaca kula rangkete ngatos-atos lho nggih. Yayi Karna kaya nglanggati kekarepane Gatotkaca iki cek ben apa? Yayi Karna. Yayi, eling Yayi.
mingal acampo samyong kali wertatet reteng koso panjwagungan paniti Yayi Karna, nuwun wonten dawuh kok Prabu. Atik kaya bocah cilik kabeh to dimbuya nganti kawicaksanan. Kowe nglanggati kelawan kekarepaning Gatotkaca. Upama ki menang ya ora kondang nek kalah malah wirang. Sing baku dina iki, apa kang dadi pendikaning Koko Prabu Mandura? Dene iki wis tak estokake. Lah kok demen ora kajen kuwi nglanggati si Gatotkaca. Aduh, Koko Prabu. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi ngamangka diagung pangaksama paduka njeng Koko Prabu Ndwarawati. Wis ora dadi ngopo. Yayi Karna enggak bali marang Praja Ngastina. Enggak kanthi teman-teman Ngastina marang Praja Ndwarawati. Wis tak pambengane si Gatotkaca nyemanggakaken Koko Prabu. Kata sang Gatotkaca kinon mapak arga suta teka pira Kresna parta maneh remuji saktinira sangin ucaran wang-wang esmuning karcita Gatotkaca wonten timbalan iki ngadhawuh wis nggih aja mbok batut-batutake nggonira nandingi kridane ingkang Yayi Karna sabab ibarate perang ngrebut balung tanpa isi. Kulup. Sakabeng lelakon iki aturna nang ngersane kang paman Yayi Arjuna. Aturna apa sak nyatane. Nanging nadyan mangkono ya nggih. Sakabeng mesti judha mau gumantung panguwasaning Gusti kang akarya jagat. Nadyan kaling-kaling ana Gunung Sapitu yen to pancen Siti Sendari pasti bakal dadi judune Si Abimanyu ora kurang merga. Lha iki wo. Iki menawi tira mekaten kula istakaken dawuh paduka. Kanjeng Prabu malah dinten menika ingkang putra pringgo dari daya-daya nyuwun pamit. Wangsul dhumateng kasatu yaning Madukara. Ya nggih Gatotkaca. Lalakon iki tenan yo nggih aturna ngersane ingkang paman. Kawula nggih kula istakaken dawuh paduka.
ngrempak ing wadya Krodha kororeh kagiri-giri Kagiri magawe ya gelar wang-wang Kados menyingkir anak Prabu Pringgondani wa Peremban Begawan Anoman inggih paripaksa dipun wurungaken dhawuhipun kadang kula Yaya Abimanyu aduh ki kados menyingkir wonten lelampahan ingkang kados mekaten wa sedaya kula dipun pasrahaken kiwula dumateng purbaning Jawata ingkang akarya jagat mangke kula ingkang badhe matur ngersanipun Kanjeng Paman Arjuna inggih kula semanggaaken monggo nggih tumunten daya-daya kula dherekaken wangsul mateng Ngadukara monggo langening pamyat busana maneka warna renggeng kencana Retna Bra Pandira layu kumitir sinanging maruta Serna
maning wiyat mantyan mlabeting baja swa ras to kayu kaprapal puspita andrahen siti ron mawur katyubing angin ukila ambyar sumebar layang kono to wau mundur saking pabaratan nggih nata ngawangga Prabu Karna tani yudha kelawan Kridanira Sang Gatotkaca amung kala semanten mulat nata Dwarawati sigra merpeki Kang Nagya Bandayuda samana Sang Prabu Karna Gya kundur mring Praja Ngastina semanten ugi Sang Gatotkaca kaparingan dawuh wangsul mring kasatriyan Madukara Bauta sinigek nantang Nagya lumaris ganti ingkang kawrusita ora kaya kang ana jroning praja ngrancang kencana katunan saking Mandra Pancayah manungsa datanto sejati ning Kumara
Lat kulon katon mendungangen danu angalingi prabaning Basanta. Sinala sunaring kilat tapi sesautan jayah ilating Sang Hyang Rudropati kang harsa anjilat telenging bumi. Manana peksi lumayang labet mulat petenging jagat nampek Himanda temah anggraita yen to bakal jawah dres war lan lesus. Sesawangan kang ketingal mung cemeng hanggameng regemeng sinawung jenggleking Gunung Kendheng. Tetukulan sanyo nglayung labet kaperbawan dening sepining swasana. Pinggiring kali kenanga ana kedaton kang winangun sarwi bawira santosa nenggih punika ta warnanira. Ingkang sinebat kraton Ngrancang Kencana. Purayagung adapur jugluri nengga sinambung wis mawangun jamur barat kang nedheng megar. Tuwin jinadaran bangsal panjenengan ingkang sedaya wis rinengga-rengga tatan kuciwa. Lah sinten wau ingkang ngrenggani Praja Ngrancang Kencana ingkang dijuluk Sang Prabu Jaya Lelana. Muda tumaruna gagah perkasa godhek wok Simbarajaja sekti Mahambara pilih tanding jayaning ajurit. Sinten wae ingkang kepareng nggambung wingayun ingkang kading kepatihan. Sang Kyana Patih Braja Sengara. Miwah Patih Brajayaksa. Ing wuri pepander sagunging para wadya paling ing samya sumewa. Sagunging para raseksa pating greng, pating galero. Pancayah Sima Sasra mungwing krangkengan. Nalika mangke Sang Bumenata kawis tinganandang Sumpawa katitik pitung mandratan dhateng kersa ngandika sekedap temenga sakedap tumungkul tebah jaja tampel wentis ngeplasta sarwi gebas-gebes ketak swara animali sagunging para wadyabala.
rupa uri sedeng Narendra yaksa lelaku kang malwalya kang gambira marang angise siung amatu prabowo leso saprakempa ketya kara salarsa mreh turnaning lawan Wiratrilodra Yamane Raja Dewaku ya Mas kumala intenku Patih Brajasengara kawula nuwun wonten timbalan iki ngadhawuh Kanjeng Sinuwun lawan kowe Patih Brajayeksa kawula wonten timbalan iki ngadhawuh Kanjeng Sinuwun miturut saka pangrasaku wong sejagat iki ora ana wong sing atine kuwur kejaba mung aku dhewe. Aduh, Gusti kula ingkang sinuwun. Sabab menapa dene Paduka Kanjeng Sinuwun paring dawuh ingkang mekaten. Patih. Sing mestine kaya panjenenganing ingsun iki mukti wibawa. Kelakon jumeneng Narendra. Nanging cacate jeneng ingsun ora bisa sungkem marang Sudarma. Patih kaya mengkene rasane wong wis ditinggal karo wong tuwa. Tumrawung rasaku bingung kuwur pamikirku. Mestine kowe mangerteni Patih. Sapa sing nurunake jiwa ragaku? Yen to pancen pendhita-pendhita ngendi yen ratu-ratu ngendi yen dewa-dewa ngendi kayangane aku perlu bakal sungkem ana ngersaning Sudarmaku. Aduh. Sinuwun. Kalepatanipun ing ngabdi kepatihan Diagung Pangaksama Paduka Kanjeng Sinuwun. Inggih, nadyan kula menika ngertos namung kemawon tinimbang mangke tuna dungkap atur kula damel kuciwa langkung parayogi Paduka Sinuwun kula aturi ndangu kelawan ingkang abdi Lurah Panakawan inggih menika Teja Mantri kelawan Demang Sarawita hambek bilih piyambakipun mangertosi dumadosipun Paduka Gusti kula ingkang sinuwun jalaran Panakawan kekalih menika manca kakining negari ngrancang kencana. Leng-lenging driya mangun kung kanduan rimang lirlena tanpa kanen. Yen tan tulusa mengku sang Dyah Utama yen pancen kono Brajayeksa wonten timbalan ing adhawuh metu njaba timbalana. Togok Sarawita munggah marang Stinggil ngestaken dawuh Paduka Kanjeng Sinuwun. Sing prayitna ngati-ati. Aja nganti minjal lakumu.
kalang yanak kelara pandang untara tinom. Tokop wonten timbalan ingkang dawuh sinuwun. Bilung dawuh juragane. Kowe kaget atimu tak timbali mrene. Sawetawis inggih. Ora dikaget jalaran katemben menika kula nampi timbalaning nata. Kula enten jami meradi ngantuk-antuke. Lende-lende terus entuk timbalan. Nggih rada mak gragap. Wong pancen boten siap-siap. Nek nggih malah apik Dik nek gragapan ngoten dadi terus enten perhatian. Toko, Dun. Kowe tak timbali mrene, Gok. Sadurunge aku takon sing akeh-akeh. Aku perlu takon karo kowe dhisik. Inggih. Kowe iki awakmu kok selot kuru. Kok saya entek nganti kaya angkrek ngono kuwi. Wah, aku ki isin, Kok. Kowe iki kurang apa konduwa? Nek pancen kowe iki kurang belanjamu omongo. Kaya ngono kuwi isin aku. Matur Kang, matur prasaja. Lho wis ditari pupungan yang wiwara meneng wis ning lampu kuning. Jaluk undakan apa piye ngono karek matur. Nan diundake ning gaweanmu ya saya dipetes. Nuwun sewu. Sidun. Perkawis kera badan kula menika mboten kok margi kula menika kirang menapa-menapa mboten peparing paduka sinuwun sampun cekap. Panjen kados ngaten menika angsal-angsalipun tiyang sepuh ingkang remen sesirih, remen prihatin. Alah rasa selak. Ngono kali semuci-suci, kapan kowe iki nglakoni sesirih ngono iki kapan? Oh alah bojo wis omong pajar to, Kang. Oh padane kowe iki sujanan. Mulane kowe iki ora gurnan ning kene. Terus pindah padha sak nalika. Mergane rombonganmu udah rusuh. Oh sing duwe jek melek barang kaya do dridis. Lah wong kaya ngono kok kepiye? Kaya ngono kok jare arep golek dalan Padang ayo wis. Wis ora nentrem-nentremi rombongan nek kaya ngono kuwi.
Jan aku mesake caya ya. Iki kok mrono-mrono ora. Mboten ngaten janipun kula menika pun timbali menika wonten menapa Gusti. Togok. Kowe ngerti lelakonku? Lho lelakone dhewe kok takon wong liya niku pripun? Ora. Kowe ngerti sejarahku kok. Nganggo ngertos ngaten. Yen pancen kowe ngerti mara gage dongengno. Aku iki putrane sapa? Lan biyen kepiye kok nganti aku iki pisah lawan wong atuwaku? Ngerti-ngerti aku iki dadi wong klambrangan tujune aku iki pinayungan dening dewa. Aku bisa bebodro dhewe. Piye kok? Aturno sing sak nyatane lelakonku biyen ki piye? Mengkene disejarahke panjenengan boten duka. Ora. Sing merdika nggih penggalihe. Mergane nuwun sewu sejarah panjenengan ki ora apik ngeten. Mengke Mas, kula sejarahke kaya-kaya kula niku omong ngetupyuk karo Kang Togok, mengke panjenengan boten merdeka penggalihe. Ora, kandhakno. Yen ala ya ala, yen becik ya kandhakno becik. Ning saestu nggih sinuwun panjenengan ora kena duka lho. Yo, ora kok. Nggih. Panjenengan menika janjanipun rumiyin nggih Turasing Narendra, putraning ratu. Lho, aku iki nggih. Panjenengan niku putraning Ratu Plongkowati Prabu Jaya Murcita. Kanjeng Rama Prabu Jaya Murcita Ratu Plongkowati. Nggih. Lah saiki Kanjeng Rama, Kang Rama pun seda. Kanjeng Rama, nggih. Wis seda, sampun. Sedane Kanjeng Rama kuwi pancen pinukuting dewa apa pancen mati ora sing mateni kok? Lah, perkawis sedanipun ingkang Ramana pancen nggih wonten ingkang nyirnakaken. Pancen disirnakake dening mungsuh. Nggih. Sing nyirnakake sapa? Ingkang nyirnakaken menika inggih sakmangke ingkang lenggahe wonten Plongkowati putra Madukara ingkang kekasih Raden Bimanyu nggih Angka Wijaya. Dadi sing materi baktaku kuwi si Abimanyu Angka Wijaya. Inggih, pancen makaten. Yen pancen mengkono, lho ajeng temu ndi? Ajeng napa panjenengan? Aku bakal malsuka sedane Kanjeng Rama. Mangke riyen Kang Rama niku nggawa ing penggawe. Ngoten. Dados upami Kang Rama menika gugur madyaning palagan niku pun trep. Sebab cunduk kalih pauku maneh. Kok ngono? Nggih. Sebab rumiyin menika Kang Rama Prabu Jaya Murcita niku gandrung kalih ibune Raden Bimanyu niku. Sing sisile Dewi Wara Sembadra. Lah mongko rikala semanten niku para Sembadra niku nembe grebini. Ngoten. Ora coba Kang Rama lagi kebangetan to. Akeh wong legan. Lho, akeh wanita ayu kok milik marang bojone liyan sing pun grebini.